Lerangin pacaran duwe ning endi-endi dolan dhewe. Cuk, dolan dhewe, HP yo loro wis kijan. Rokok ono, wis korek yo ono. Kok pacar iki mung ndi sih yo? Kudu golek iki. Sopo sing duwe kontake cewek sing ayu-ayu seksi-seksi bahe ngono. Set tapi kira. Sopo yo? Set. Ah, Ipan kayak Ipan. Kayak mesti duwe nganu kayak kontake cewek ngono ora? Sing ayu, mulus, bahe nol. Nang ndi yo? Pan dicat ah. Celak sete. Oh, kae bocahe. Ah, pas. Lagi didomong bocahe teko iki ra rezeki anak soleh. Wis, mantuk iki. Woi, Cok. Jancuk. Rene yo. Kowe ngundang nyong? Iya no, ket mau didundang ora kru budek apa piye janjane iki? Lah kowe ora seru kok. Walah, Piye ono apa tumben temen ngundang? prene adene prene. Apa? Ki kan nyong ngomong jomblo. Kowe jomblo? Aduh, orang wis 19 sih jomblo le. Lah piye? Dan njaluk kontak WA-ne lho. Cewek sing ayu, Ayu, seksi, seksi, bae nol. bae nol. Lah, wis ki bae ora usah apik-apik. Ono apa ora? Cewek Heeh, sing ayu, heeh, seksi, heeh. bae nol. Iya kuwi. Wah, pas iki ono koncoku. Padha be jomblo. Wah, pas pokoke cocok nek nggo kowe. Ndi ra ngene HP ne? Ini tak jaluk WA-ne. HP, WA. Heeh. Lah duwe HP ora kok HP. Lah kowe ket mau koyo ngono ki ngrungokne musik apa? Lah iki tak sadok kok. Aduh, Sadok. tekok. Ya wis lah, nyong tak lanjut pelaku-pelaku sit. Engko dhisik. Iki kan HP siji nganggur. Heeh. Ya tak sili jalukake nomor cewek ngono sing jare kowe nganu sebut kae mau. Berarti cewek dolan karo HP. Ya ora no. Ya wis lah, gampang. Oh, Tak lanjut sit. penting mudeng kan? Yo paham. Ya wis ra, ya wis ra. Wis. Deal iki yo. Deal lo. Deal. Pentingnya cewek sing ayu lho. Ya, tetep. Woi, Cok. Woi. Piye? Mrene liran set santai rokok kan. Oh, iya. Wah, kowe enggak handset barang nyeleh ra jajal peneng apik. Handset. Iki. Heeh. Yo. Jajal. Kak ora muni. Ya ora muni. Long tak colokno HP ora. Wah, goblok ya Allah. Lho kae. Ancuk duwe kanca kok gobloke nemen. Diancuk ra. Lah nyong diweni HP karo Rian. Tapi ora iso nganggone. Mbuh kepiye iki? Aduh. Jalan ono. Nih tak colok nih. Wis kowe liran sit. Pas niki musikan karo Join pira join? pasepor musikan karo tut. Mantap. Nyong tak ngrungokno. Kosit gentenan. Penak. Penak jebulenya pan ngrungokne, Pak. Nyong. Rokok kira. Salah. Kaya wong mendem. Heeh. Ceduk. Ya wis lah,
Tak lanjut. P. Heeh, Sono. hati. Piye iki?